Dengan sanit pun berakufat, matang duun tawai pun mungkin-mungkin berkait datang ustaya sama sakwarku. Dengan sanit pun anggota TNI, anggota Polri, yang wadun berpetuki wadun jawi, matang duun tawai pun ini pun sarang-sarang mungkin-mungkin negara paningono tentrem ayam binaringano makmur Baldatun Tajibah Buki Paringono Allah yang Cinawi so bikantuk pengayaman sangking salipun Allah yang kang murping tumati Allahumma amin Ororabo jamaah yang kang kula hormati menewi wonten yang kang tanglet apa kira wong omah-omah ora penting? Penting. Apa kira wong mangan ora penting? Penting. Apa kira ora waras ora penting? Penting. Apa kira ora mumpama apa kira wong duit-duit, wong duit dunia gak penting? Penting. Namung para rawuh. Wonten ingkang langkung penting. Ini pun banding kalian setuju kalau orang yang kulu atur rakyat. Menopo. Selamat ning akhirat. Munggah suwarga. Mila mboten kedahi pun mboten lajeng. Ngawonaken kepentingan ningkang akhirah kalau wau. Malah. Mentingaken kepentingan sing gesang namung boten dangu ingkang boten dangu wonten donya. Napa boten pikantuk remen angsal namung ingkang paken lajeng sampun ngantos remen gesang wonten donya menika lajeng ngawonaken anggenipun remen benjing wonten ing akhirat. Sampun kula aturaken pilih gesang teng donya niki sak penake, sak luhure, sak mulyane. Niki ibaratipun menipun wastani namung bayangan mawon. Nek cara canom-nom lek ngarani halu, halusinasi. Sampun wungsal wangsul kula aturaken. Contone nggih gampil kok. Enjang-enjang sarapan sekul lawuh mboten werni-werni namung sambel krambil mon sambel klopo wonten tempe goreng nggih sampun nyaplak-nyaplak wedange kopi kental panas sampun badhe telas cekrak mangan tempe nedas watu niku ilang sedaya niku lenak wau awit kawit niku wontenipun napa malih ngantos kecokot lambine tambale misuh-misuh mila saestu tapi panjenengane mutimut kala wingi napa mboten dahar eco cobi panjenengane mutimut raosipun sak menika dos budi sampun mboten ketawis kok sampun mboten wonten mboten wonten labetipun dangu sangat sae kali tangki kali sederek kali sinten mawon kadang wonten awon sekedap mawon sekedhik mawon ijaran sedaya sae nggih napa malih awonipun dangu kados pundi anggenipun nambal sampun mboten cekap pekdal gesang tentunya Milo senawsa kok upamiyo nggih kepengin gesang kados recang sekeco nggih monggo ugi ingkang baken mboten ngawonaken anggenipun mentingaken gesang wonten akhirat awit men jagat menawi kirang men wonten ingkang nyambuti wonten ingkang nambal nambeli bile wonten akhirat mboten saged
La yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Betul betul nak duduk dulu sanggup ni sitik betul betul. Bila wonten siir ingkang nek mbamane dijawake gampil mawon ngaten. Nek nganti urip ning donya ora golek sangu, ora ngumpulke sangu kanggo besok mlaku nang akhirat. Ning kono bakal ketemu wong sing akeh sangune njur piye. Sami mau nek kula penjelas dhewe kisah wonten tebih ngaten ajeng. Sang ketelasan sangu lajeng wonten tiyang ingkang mlebet warung, mlebet toko. Rasa rausim ngenes, usur anak ras dulur sapa malih. Sami. Mila ingkang bagen kula jenengan emut dhateng dawuhipun Allah walal akhiratu khairu wa abqa. Nek umpamane seneng nang akhirat iku dangu ling rausi selamine gesang wonten ing mriku mboten kados wonten ing jagat niki remen mboten dangu mboten wonten ingkang dangu gek kok umpami nalika imah-imah ngoten sekawit niku wis paribasan kaya mingsir sekedap men pun mboten mboten sakit. Ana pun dangu, napa mare pun tuwek padha tuweke ngoten iki. Mun lali, lali nek duwe bojo. Ya bojoku mun ning dilileh kok malah digoleki, lali nek duwe bojo. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Badhe ngulari sekeca teng donya monggo liwat napa mawon. Ning saestu ampun ngantos niki ngawonaken anggenipun kepingin sekeca binjing ten alam akhirat. Nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi awake keluargane anak-anake kerabate dulure sami ugi saged estu minjing wilujeng ten akhirat minggah su warga Allahumma boten-boten ceriosipun tiyang sampun kantil kali Gusti Allah remen kali Gusti Allah lajeng wangsul malih niku boten-boten boten-boten ingkang kecewa boten-boten ingkang gelo boten-boten ingkang getun boten-boten benten menawi gesang ning donya niki wonten mawon. Kula nate mireng padune tiyang imah-imah. Aku gelo entuk pamu. Aku mbiyen arep dihalap karo lurah Gili. Gili no ngetan sik. Wis tuwa padha tuwae wis ndek mantu ndek putu niki iso muni. Aku gelo entuk pamu mbiyen aku arep dihalap karo lurah Gili. Dereng kantenan menawi lurah Gili menawi sailan. Ning pun getun rumiyin. Ayo aku kitiwas duwe sak meneh kae nyatane kok ya ora iso nangani dhewe malah ki akal-akalan wong ngalor ngidul gelo nai sampun dumugi wonten ngersanipun Gusti Allah mboten badhe wangsul ati niki kenapa wong ora pati gati kalih agama kenapa wong ora gati karo Gusti Allah mergi dereng dumugi panggenan. Dan saestu geroh nemen nih. Nek ana wong sing rumangsa wis sebon-sebon ngarsaning Gusti Allah kok ngantek mulih nyuwun wonten. Kok ngantek geten mboten wonten. Malah saya nemen. Gusti Allah dawuh uzkuruni azkurkum. Wedo iling omare aku, ingsun bakal ngelingi maring awakmu. Wong niku nek pun
Ala wong caket kalih tiyang mawon kira wonten saged biyantu napa mawon napa malih nek caket kalih Gusti Allah. Ana nggih niku pancen nggih awrat. Wong suwan sibu wonten ngesanipun Gusti Allah menika dahar sik sedaya. Wonten entuk mboten nangsal wonten kandilan napa-napa. Awak-awak mawon, ati-ati mawon. Jumlah kok wonten ngesanipun Gusti Allah. Saatnya jengsuan presiden ngoten mawon niku diperiksa riyen kok nggawa apa. Niki ni awak ini ku di nopo ni ku di titi pokok ini buat tenang sana beton nopo nopo. Napa malih wonten ngersani pun Gusti Allah. Situnggil mawon nopo nyuwun rahmate Gusti Allah. Gusti Allah dawuh wonten hadis kuci yang panjang sangat. Nek kok diparil umpama wong sak jagat kumpul nang panggonan siji sing amba sing rata kabeh do nyuwun penyuwunan sing werna-werna lajeng Gusti Allah maringi sedaya penyuwunan niki dijabahi niku mboten ngirangi stok mboten ngirangi gedhong gudanging Gusti Allah ibarate namung kados dom ingkang pun celupaken dateng sekaten. Keyakinan ngeten niki penting. Kersanipun mboten gadah raos mamang. Mergo niki ingkang kawastanan iman menurut kula. Mal iman, opo to sing jenengan iman? Kula njawab, al iman sukunul qalbi ilallah. Wong niku nek percaya mbek Gusti Allah niku maknane pripun? Anteng atine nang Gusti Allah. Wah tu tegus dalam lagi stoknya wis ndak ya. Beras kok larang, mboten. Ki negara kono kok nggih kepailan. Apa ya Gusti Allah ki wis kentekan, mboten. Niki namine mboten sukunu kalbi datang Gusti Allah. Mula wong duwe iman niku mesti anteng pikire padang atine. Allahumma bila dipun ngendika akan erang-erang coro jawi tombo hati iku limo perkarane kaping pisan moco Quran lan maknani ini berkina po Al-Quran niku kata ingkang intini pun menika kedahi pun dadosaken manah menika sing susah seneng sing rupek dadi jembar sing peteng dadi padhang nulis deres Quran awet kawit ngandik polo ngandik katem kowe aja sumpeke berarti gak mudeng karo isine Quran. Milo para rawuh jamaah ingkang kula hormati. Jaman seniki niku lak wong ukeh-ukehe klimrahipun termasuk kula jenengan nek uripe bendinane niku sing ngeboti penak ning donya ngantek ora kok bermikir urusan akhirat. Ati pun kadung kempropok pun cangkem ndrocos sak geleme. Mboten ngilingi nek niki wonten tanggung jawab di tengah akhirat. Kedawuhan Gusti Allah, ma yalfidhu min qaulin illa waladaihi arqibun adid. Sak kecap rong kecap cangkem ngetokke kata. Kalimat niku ditulis kali malaikat. Mboten nenten sing kecicir kok. Meh muni asu taleng dapurmu gendhe goblok pun niki medal sedaya mangke. Rekamane mangke medal. Lo pun atas-atas gih
Niki mendino wae niki selagi nisik urip isih ana malaikat namenipun Raqib kalih Atid. Niki nyateti. Mending nek sing dicatet niku subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Niki alhamdulillah kejawi niki mentetes ngamal sae termasuk baqiyatus salihah istilahipun niku nggih nentrem ke ati mergi sedoyo zikir azkar napa la ilaha illallah napa subhanallah napa la haula wala quwata illa billah napa astag sedoyo niku namung ngimutaken manah aslipun pilih sedoyo kagunganipun Gusti Allah. Kek kula jenengan sedaya momeni ketunggun dunya sak lemari sak omah niki mboten asline kagungane Gusti Allah. Sawektal-wektal Gusti Allah ngersake ical larat pun. Contone pun kathah. Omah ning pinggir kali nggih ayem-ayem mawon yang wonten dumugi yang menten niku. Mboten nenten masalah badhe Jawa terus bres kali dinten nopo niku karut sedaya malah sak nyawane bisa atasipun menopo saestu tiyang mboten gadah napa-napa mila mboten wonten sanes kedahipun namung ngarep-arep nyuwun mawon kawelasan saking Gusti Allah. Ati niki nggih nek kula matur wong mbangun negara mbong bangun negara niku gampil kathah sing rencangi kok. Bangun omah-omah, bangun omah-omah nggih kathah sing rencangi kok sedulur lan sak piturut. Yang paling sulit, yang paling susah adalah membangun hati agar tegak anggenipun iman teng Gusti Allah. Gusti Allah medawuh nenten nepat Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Iki nek kula lepat dikoreksi nggih kula meng kinten-kinten mawon kados iki. Tiang-tiang ingkang sampun iman ngaken pitados dhateng Gusti Allah tumastaqomu. Lalu dia berusaha tegak berdiri dalam keimanan. Betapapun badai meng datang, bagaimanapun musibah mendera, bagaimanapun fitnah bertubi-tubi, betapapun sakit begitu menyesakkan hidup. Ini ketika kita tegak tumastaqomu ala thariqah tumastaqomu ala iman niki dineng-neng kareh malaikat alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Contoh misal tiyang ingkang gadah iman gesang wonten negeri Palestin sakmenika. Wong ben dinten ingkang pun pireng mboten dangdutan. Mboten irama yang mendayu-dayu. Kados irama lautan teduh pimpinane Pak Hugeng. Sing dimireng niku bom, granat, bedil, pun niku. Tetapi ketika istaqomu dia berusaha tegak dalam iman. Malaikat ngeneng-ngeneng. Gak usah khawatir. Gak usah prihatin. Dunia panjen koyong ini. Gih. Nek umpamane toh loro, umpamane rekoso. Sila. Mugo bakal dicoli urip sing kepenak ning swarga. Wa bisyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma amin. Bejo kembayangan wong sing negara ning mriki nggih. Ora krungu bom ora apa-apa. Kayak urusan boten sepinten ngoten usrek mawon.
malah bom-boman nggih. Iki sing do mau mah. Gone upamane ana ora penake. Ana sedhehe. Nggih, mboten apa-apa. Yang penting selalu tegak dalam iman. Nek ana wong mendino diomongke Allah karo kanca dulur lan sak piturute, mboten apa, istaqomu alal iman. Nek umpamane bilang sampun kula matur pengaosan ingkang sampun lambang. Wis pundi kiai nek umpamane niku bojo kula niku mboten nate wangsul. Ya. Wis angger sing penting awakmu. Aja kaya bojo. Kula kok dianu kali ya sing penting awakmu aja kaya tanggamu. Kula kok di fitnah sedulur nggih. Iki ora apa-apa. Ugir sing penting awake ora fitnah karo sapa. La ya tudzukum man dalla idza tataitum. Ora ana kurange, ora ana cicire ketika awake dhewe tegak iman senajan ngalon ngidul ngitan ngulon mendhuwur mengisor kebak wong perkara. Ugir awake dhewe bener Allahumma. Amin. Kula nembe mawon mboten nembe sampun nate matur kali Mbah kula. Terus pun tiba. Niki kok kan wonten perkawis werni-werni ngaten. Jawab ora apa-apa. Sing penting awake dhewe bener. Dunya kuwi api sesuk ditinggal. Ana ya padha ae. Mula apik gak iso diarep-arep nek ana ora iso di ora iso dirasakne. Ugar sesuk nek wis tekan wayahe. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sama humbu ya ditinggal, omah gede ya ditinggal, bojo bagus ya bakal ditinggal, anak dhuwur anak pinter ya bakal ditinggal. Niki kabeh mboten mesti ya mboten sing kecuali nek mun ngeten niki rekasane mbiyen gawe omah, rekasane mbiyen omah-omah, rekasane mbiyen gedek ki anak rekasane mbiyen ngrumat bojo nafkahi bojo rekasane mbiyen tetanggan kekancan emot sedoyo betapa waktu yang sangat berharga hilang percuma. Sampun kula matur wong sugih karo wong boten gadah sami namung benten rupinipun mawon nit yang gadah menika Gusti Allah maringi donya supados damel sangu kangge akhirat. Nek mboten gadah Gusti Allah maringi wekdal kathah supados ugi damel ibadah, damel sangu kangge akhirat. Bedane wong sing betah apa ora iman nang Gusti Allah. Kadang kawis niku mbon rasane pun bar ngaji Daud di mireng guru Mbah Kyai dawuh ngaten kaya yuyu. Rasane kaya swarga-swarga kaya. Wis ning ndi nglu. Mengke tekan ngemah kok wonten perkawis kedik ngaten men. Alah. Ilang kabeh. Mulai ngaji piye? Mulai tutur piye? Sedaya pun mboten enten labete malih. Niki atasipun terus budi. Sampun mboten istiqomah anggenipun iman dateng Gusti Allah. Mulane mboten enten malaikat sing ngeneng-ngenengi. Malah saya setan sing laik we nek ora ngono sesuk ngono modar mulak kudu ngene. Ujaman koyo ngene iki cek golek sing halal, golek sing haram yang ngene koyo ngene. Wis golek nomer apa
opo ngono sembarangan wis. Nah sing penting nek ya mengko nek wis arep mati tobat matamu. Ngerti kowe kapan matimu. Kula kula wonten trios, ingkang trios niki kiai. Nggih kesuwur kiai pinter kok. Ning kula kok mboten sepemen. Wonten kiai trios ngaten. Sugeng pun wetan wonten kiai nampi tamu. Tamunipun kuwi matur ngaten. Kiai, nggih. Dah. Kok kula mireng kok nek nek umpama duwe dosa duwe ngamanono gak apa-apa asal uang iku kiai. Niku lirik dos bunyi ya. Wong kiai ku ngerti carane tobat. Nek kowe gak oleh mergo kowe ora ngerti carane tobat. Ngeten niki kok umpami ya leres ngeten. Niki mboten sae. Awit niki mangke mancing dateng kula panjenengan. Tiang lak mboten saged nager, aku ki pinter apa ora lak mboten saged. Akhire nggih. Oh iya ya. Singene ae. Awake dhewe sembekasak gak apa-apa wis. Sing penting ngono istuwa ae. Tobat nggih saleh. Mangsamu. Dimanapun wong niku, ten pundi mawon tiang niku, apapun yang paling dekat adalah kematian. Unin juru motor, motor ringgi, motor badan murah ni, badan mirahan. Wah, wow, aku nembun garisin ni, gue nabrak wet, mutiar kok. Nila mungkin mawon kulo penjenengan ingkang paken nyuwun datang Gusti Allah. Ugi iman iki saya tambah saya kandel saya rembaka Allahumma pilih pun ketimbalan dening Gusti Allah menika sampun beto iman mugi-mugi Allahumma amin pun boten sah mikir tiang sanes boten sah mikir kanan kiri kaya kok ngono boten sah mikir awake dhewe. Nggih. Zaman seniki niki oh kathah tiyang tawa-tawa dalane mlebu swarga mentu kene metu kono pun. Mboten sah kepencut nggih. Wong sakniki niku wong kathah sanget nggih tiyang sing ketingale niku macae-maca ahli swarga ning cangkeme niku bajingan kathah. Nggih. Wis nyuwun dhateng Gusti Allah mawon, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya, katon menika kita dibesel kene ati bendina. Nek diselehke nggih ical. Jaman sak niki niku sembarang ical kok. Wong gada atau nggih saged ical sak wekdal-wekdal. Oh digawe ning bank niku lak pun dipageri ruji-ruji wesi to niku. Niku nggih saged ical lho. Mung digarap kali diko tiyang sing pinter ngatak-ngatik. Niku saged ical. Anae meneh nih, sepeda motor pun di rantai dekek ngleben griya niku nggih ical. Sing anae meneh bojo kok nggih dadi nganten rong dina kok ilang. Aku ndak gumun aku ndak iki ilang apa ngilang nih. Malah nembe mawon wonten kabar ning televisi niku anak dikeloni pakne mbokne kok ilang. Iki lek mlayu piye? Nggih. Lho mula nek umpamane ana wong kok esuk iman sore imane ilang niku mboten aneh pun. Semua bisa hilang seketika. Kula nyuwun dhateng Allah kawelasan muga-muga imane tetek Allahumma. Ya Allah kula nyuwun gesang berkah istilah
cakep ngibadah ina ringan khusnul khotimah. Amin ya Rahman ya Rahim anzal jawab kami sih pun kulan jenengan sedaya semerap kawan tenan ngeten najeng kok ngono ya begitu bengis begitu kejam begitu tanpa perasaan gempur setunggilipun nopong panggenan sing tinggian itu yang kata apa kira malaikat lali. Para Gusti Allah ora pirsa saestu. Sinten mawon gadah ngamal ingkang awon boten kitung paribasan sak bobot semut budak semut sing cemeng ireng alit niku. Niku tentu badhe wonten walesanipun. Faya fa ya'mal mitsqala dzarratin khairan yara. Semanun nuki yang ingkang gadah ngamal mboten kitung alit namun minjang badhe pikantuk warsanipun niku sedaya rekasane tiyang sing wonten negari sing nembe kados sering dipun beritaken niki minjing badhe pikantuk gantos ingkang inggil ingkang edi Allahumma amin wonten tiyang iman lajeng sio-sio menurut bila berorabo jamaah sedaya ingkang kula tresnani sing penting nyambung rasa ning ati dateng Gusti Allah ojo ngantek ilang nek ning ngantek niki ilang bareng imane sisan ilang nek mbun ngeten mboten wonten malih ajeng-ajeng badhe wilujeng teng akhirat mati. Nopo malih ngajeng-ngajeng minggah suwargo. Tasagola kaumun di duniahumu wa kaumun takhallau limaulahumu fa'alzamahum baba mardatihi. Alhamdulillah. Gih kok mun ketinggal kira-kira nek kula jenengan sedaya batas kanthi mata ati niku sing kira-kira pantes warga sapa niku sinten mawon mun donge mun ketawis apa kira wong sing ketoke khusuk dereng ngatenan sing neraka sami apa kita kira-kira wong sing bedigasan ih dereng ngatenan istunggil mawon wa uzlifatil jannatu lil muttaqin swarga niku dicaweske dening Gusti Allah kangge sinten tiyang sing takwa dhateng Gusti Allah mboten anake sinten ora putune sapa ora buyute sapa senajan paribasane mbahne buyute kok bajingane dek kok muttaqin swarga jenajan buyute wong wali paribasane wong mutakin ning kok anake kok gentung neraka niki dadi keyakinan bila mboten sisah jagake sapa aja jagake mbahe aja buyute aja tanggane aja kiyaine pisan jagake kawelasane Gusti Allah kan di dalan taat takwa teng Gusti Allah. Allahumma amin. Tunggu dinunggu mawon kula mboten enten jaminan mlebu swarga. Semanten niken sinten mawon. Mila tunggu dinunggu nggih. Muga-muga mboten kumpul teng namung teng mriki mawon. Minjing saged kempal wonten ora-ora mahsar.
gempal bincing sareng mlebet swarga. Allahumma amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya ngatakan maus ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hidup di tengah-tengah situasi yang pun boten ketinggal malih, namini pun jujur, namini pun gadah rasa welas, namini pun nopo nggih gadah raos tepo sliro niki, namun zaman ngeten niki. Padahal aturan wonten, agama tesih gemelan ning tiang ini. Sing mboten nah niki nek kula mastani jaman sakniki niku kata sing gadah agama ning segedik sing nganggu agama. Kata sing gadah pakaian rasukan napa-napa ning ditumpuk ning lemari. Mboten tinggi, akhire utuh. Nek udan niku mboten kok gawe perkara mung awake dhewe sak tanggane, Pak. Jaman sakniki niku kata. Gadah agama nggih ning sing dinggo niku sing awis-awis. Ngerti sabar mboten nate tinggi, ngerti syukur mboten nate tinggi, ngerti tawakal mboten nate tinggi. Ngerti nrimo ridho bikodo ilah kersaning Allah mboten nate tinggi. Artine napa? Sing duwe agama karo sing gak duwe agama dapure kelakuane pecicilane padha ta kandhane. Nggih, omongane nggih sami. Selera sabar, lera syukur, lera nrimo sami kare sing wong bar plisan ora kenal agama. Urip jaman ngeten iki pancen cobinipun kata mila Gusti Rasul dawuh wong sing paling istimewa iku wong sing iman urip nang jaman akhir. Bergumpul awis-awis tiyang nganggu agama. Nek menurut data mayoritas 95% tapi sing nganggu agama dereng kantenan wonten gangsal persen. Wong sak omah sing nganggo agama niku kenging dipun netang kok. Atawi kadang dinten niki nggih mangke dinten benten benten male. Sak kampung sing kangge iman nggih. Sak masjid padha jamaahi. Sing nganggo agama niku segedik. Wong ning nganggo agama niku ketika sujud, napa sing dirasake? Sewanteng Gusti Allah. Mboten wonten sanes namung pasrah bongkokan napa mawon sak kersane Allah. Napa mawon Allah sing dikersake? Allah niku tentu sae kangge awake. Uger sing penting iso ngolah. Allahumma. Mula sing penting dandan ati niki luwih penting
timbangane dandan rai tak kandane. Wong raine sae bagus kaya Nabi Yusuf ngejawanta, kaya Arjuna Sasra bau ngangklang jagat. Ningne atine remuk. Saestu mboten wonten tiyang ingkang kerasan, mboten wonten tiyang ingkang remen saestu. Niki patokan, niki pugeran, niki angger-angger saestu. Namung perlu kula aturaken. Wong tiyang sae, lampahan sae niku kathah mengsae. Kathah resikune. Kathah sing manfaat kemalahan. Mboten napa-napa. Gesang menika mboten sanes ijawi namung jaga manah iki anggenipun pitados dhateng Gusti Allah mawon. Ugi sing penting kelangan donya saisine sek kelangan nyawa pisan gak apa, ugi sing penting ora kelangan seneng karo Gusti Allah. Ila perlu saestu mulya luhur saestu. Betapapun ning dunyane mboten kangge napa-napa, mboten sinten-sinten, ugi sing penting niki gadah iman teng Gusti Allah ngantos pecah. Mulya minjang wonten akhirate. Allahumma senajan paripasen dipendem ning pinggir kali kentir banjir, sing paripasen pun patokane maesane pun telas. Mboten apa. Mula nek ana wong bangun makam niku lak asline nggo nyenengke awake dhewe wong sing mriku mun mboten nyawang. Wah, tak kae opo kae opo niku sing seneng sing nyawang mriku mboten nyawang. Ana resik-resik kubur nak wonten teh sependak ruah niku cok besik-besik kubur. Niku sing asline sing resik sing nyaman niku sing matamu kuwi. Nek sing ning kubur niku pun panggonane piyambak-piyambak kok. Nek kira penak nggih alhamdulillah mun dibagike malaikat ditatake kasur, mun sprene mun ditebahi, bantale mun ditata, lampune mun diurupke mergo sregep jamaah. Mun sekeca mawon sirasare sekeca mangke nglilir kiamat. Lah nek rekoso ampun, orang ngomong natake apa-apa. Jerone kaya peceren. Ngantek kiamat. Nah, untuk bilah min. Dahli. Wis ngene ayo. Saiki kontrak. Kulon jenengan sedulur sinoro wedi nggih. Sedulur donya akhirat nggih. Sesuk saged sareng-sareng munggah swarga nggih. Nderek Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.